Benak makhluk. Dewi anak dote ge opo? Lha iki lho jane arep nek rada isuk mung jane arep takjak ganti banyu lho. Lek. Lewi ndure iki. Wis ki notak ke. Pres to. Wis ya, wis. Penting aman. Wis, langsung langsung. Cek sound. Kena vot. Seneni wong. Gas itu. Gasen rek, tak gasen, tak gasen. Gasen, tak bloy. Gasen. Ya, nyeni apa orang? Full senyum, Mas. Full senyum. Look.